Ya, coba kaya apa? Iki sing gender saka Jepang. Ya. Ya. Nah, Kabul Kajati.
Alhamdulillah. Nduk. Ana dawuhmu apa, Mak? Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku anggonku ngestokake dawuhe pepunden. Wabil khusus dumateng pepunden kula ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Dr. Wiyono MPD ingkang kembulan niat kalian Ibu Sriyatun. Ngono ya, Mak. Ing Alenggah ana laladan Bulusari, Kelurahan Kasian, Ngadiraja, Wonogiri. Iya. Hebat, Mak. Bulusari Kasian. Ah, jenenge kok unik men. Kelurahan kene tik apik men. Merga sing jenenge asma ki kinarya japa, Nduk. Mula diarani Kasian saka tembung kasih sing tegese ya kuwi ngandelake rasa welas asih marang pepadaning urip. Mula raneh ramuka gandeng kelurahan kene jenenge Kasian, anane para warga masyarakat mung samat sinamadan daya dinayan guyub rukun gotong royong manunggal dadi siji anggene ya kuwi budidaya tumrap kamulyane bebrayan agung ing laladan Kasian kene. Ah iya sing baku nyuwun marang purbane Hyang Agung wiwit saka Mbah Putri sami Pak Wiyono sak gutrah kabeh wae lan warga masyarakat ing Bulusari Kasian tansah pinardawa ing kamulyan durga mendhak kala sirna Yuwana Basuki pinaringan murah rejeki ingkang barokah sehat lahir batin tentrem lahir batin selamat donya tekan akhir Allahumma hasbuna Allah wa ni'mal wakil
tanggung brasta mungkar lan sedulurku aja nganti keliru lan Gusti Allah sesembahanku rinten agungmu peliwanku kanggung rasa Mituwut dawuh pangandikane Pak Piyono supaya sowan komplit. Rekake sak wujud-wujute iki gamelan wayang ya saka ngomah klebu son kontrol. Iya, Kanca-kanca pengrawit ingkang winadahan paguyuban Madangkara sowan jangkep klebet para waranggana. Iya, ngono ya, Mbak. Sing mepet karo dalange iki pancen posisine digawe beda, adate ning tengene dalange. Ning yen ning tengen iki sing mirsani para undangan sing ana kiwa ki malah terlalu jauh dengan sinden. Dan kita tidak bisa mempungkiri. Wong nonton wayang kuwi 60% mung pengin nyawang ayune sinden. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Niku normal, Pak, mboten napa-napa. Piyai kakung nyawang sinden tertarik niku memper. Yen piyai kakung nyawang sinden kok ora tertarik, kuwi wajib diperesakne. Ayo, Ayo aja jombreng, aja sesama jenis. Ayo, Kuwi pancen ya apik kaya ngene. Aja kok piyai kakung, piyai putri padha wedoke to. Ibu-ibu sing lenggah ning kono kabeh. Kae padha putrine nyawang sinden ngono iki atine ya seneng. Ayo, karo batin. Sindene jane ayu aku ngono. Ayo, Ya mengkono dikeki gelungan kono paese nganggo wedak sing larang, dhek ngangge pon aku mau ngangge kliwon ngono. Ayo, ibu-ibu, mbak-mbak, kabeh padha kaya ngono kuwi apike. Mula dipindah ana ing kiwa. Lah yen nyawang sinden ngono ki apa ora haram? Haram lan ora gumantung niate, Nduk. Ya. Nonton sinden plek karo dibarengi rasa syukur. Ya Allah, paduka nyiptakaken wujudipun waranggana ingkang ayu-ayu kados mekaten satemah ngrengga anggenipun Bapak Wiyono tasakuran. Matur suwun Gusti. Yen dibarengi rasa syukur ngono ki renek dosane. Ning yen nyawang sinden pikirane reget, atine butek. Wah, sinden winong nek ayu men ya kuwi apa tak kompono piye? Lah iki lho, Nduk. Sing mari haram yen pikirane wis elek kaya ngono kuwi. Ha iya. Bocah lagi diet aja dikompo. Lagi tidak makan bab-bab sing ora enak. Ha iya. Dadi sing enak apa wae masuk tetepan. Ha iya. Iya. Mbak Umi Hafifah sing pinggir kene dhewe. Ha iya. Mriki pundi, Pak? Kidul. Wah, kualik jan, kualik Grimbyang. Ha iya. Saking ler menika Mbak Umi Hafifah saking Hah? Mriko pundi? Kilen. Lah nggih, wau ngaler kula ongkek nyilen, ngoten lho. Nah ya kulon. Oh ya kulon ya. Berarti lek ngisaan mau madhep ngalor mau ora. Ben ora niate yo. Umi Hafifah saking Pulung Ponorogo lajeng wetanipun menika Mbak Diajeng Candramulya. Alhamdulillah iso gabung. Tujune cokekane leren. Ha iya. Yen ora dhek nyokeki. Ha iya. Mula awake saya lemu mergo mangan sego tarup. Ha iya. Awan bengi daging terus kok. Ha iya. Saking Tuban menika Mbak Diajeng Candramulya, angka 3 menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung. Ha iya. Terus Mbak Birgita Ayu. Saka Kediri, Kota Tahu takwa, tahu kuning kae lho, Nduk. Ha iya, Terus nglerek melih menika ibune para waranggana sing biyen ya nate viral di era tahun 60-an. Ha iya. Kok tuwek men lho ora. Iso tuwek men ora. Anu di era 90-an. Nah, angger ceklik sampean apa do nyetel radio Ki Haji Anom Surata mesti nggih Pak Dolong Bukesi. Lan Bukesi iki dadi promotor
dialoge sinden karo dalang. Nah, dadi promotor enek sinden sing wani protes karo dalang, sak ngertiku sing miwiti sing bener-bener sinden lho, dudu pelawak kuwi Bu Kesi. Mula saiki kabeh sinden karo dalang do wani. Ha iya, kuwi mergo kelakuane Bu Kesi mbiyen. Anggere esuk nau ngelungi amplop karo diajeng, mung semene Pak, tambahi Pak. Ngono ki wani kok. Ha iya, ora apa-apa nganti Mbak Elisa viral kaya kuwi lak mergo bibit kawite saka Bu Kesi. Ngono kuwi. Wis digekke dalan. Ya, Terus saklajengipun ingkang nembe ogok-ogok irung niku niku Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ha iya, Hebat Mbak Ayu Ting Ting. Cantik saking Ngawi. Ya, Salajengipun menika Mbak Lia Sundari dene ingkang minangka bintang tamu pada malam hari ini kersane Pak Wiyono ya kuwi waranggana yang sudah viral di antero Nusantara. Siapakah dia? Nini Pelet. Aja ngawur kuwi penggemare akeh disampluk ora. Tangkis. Mbak Elisa Orkaros Alaso. Wah iya, Nadyan panjenengane wis tak aturake karo Pak Wiyono niki wau dalu bar ndalang niku awake mboten penak, awake panas. Terus watuke ngikil saben sak menit grok, migrok. Nyatane Pak Wiyono ngersake piye carane mbuh kaya apa wujute lek perlu digendong digotong sing penting Mbak Elisa tekan Ngadirojo. Wah iya ngono kuwi. Tanggung jawabe ngono kuwi janjane aku nyawang karo Mbak Elisa ki mesake kok nduk. Ha iya. Dek iki nyambut gawe mben bengi awan bengi kaya ngene tanpa leren, mongko reng duwe bojo ki arep nggih apa? Ha iya. Aku ki weruh wong wedok sing sik legan rung duwe bojo nyambut gawe nganti awake paribasan awan nggih bengi, bengi nggih awan, klesotan turut tarup muni ora mentolo. Aku nyawang Bu Kesi mbiyen ya ora mentolo. Bah, Bu Kesi iki kaya ngono. Mula gandeng aku asih ora mentolo karo Bu Kesi, carane menyelamatkan, carane aku ngayomi Bu Kesi banjur tak pek bojo. Ha iya, Aku karo Elisa iki rada mesake iki yo ani. Ha iya. Iya. Ora mentolo sing jenenge sing duwe kewajiban nyambut gawe niki lak wong lanang nggih to Bu? Nggih. Nggih, piyayi putri parandene berprestasi, pahlawan wanita, pahlawan budaya. Kula mboten mentolo kaya arep tak ulu-ulu kok. Ha iya ngono. Iya. Ora apa-apa sing penting seger waras. Aku percaya sing jenenge seniman paribasan ngatang-ngatang leloro, anggres munggah panggung, krungu swara gamelan dipirsani piyayi akeh sing lara dadi mari. Mula sawangen Mbak Elisa wit mau guyang-guyu terus mergo semangat awake dadi sehat. Mbuh engko bar wayangan lara neh aku ora ngerti ngono. Ya, ben leren dhisik ya, Mak. Mbak Winong ceria men berdiri luwih dhisik. Yo dikormati nganggo arum Bali. Yo. Mbak Winong dados berpacu dalam melodi ya yuk. Etika sebagai waranggana ora mung pinter nembang, ora mung pinter joget, ora mung pinter ngedi busana, ning sadurunge nembang, ayo matur sik, nyuwun pangestu ndongake karo sing kagungan kersa. Ayo Nong, belajar komunikasi, yo. Nggih.
Wilujeng dalu sedaya kemawon. Pak sinten Pak Wiyono nggih, Pak? Nggih, Pak Wiyono. Nggih. Nggih, pertama-tama saya Cuwampur aduk to, Mbak. anu. Sae jane ya ayu, suarane apik, joget ya becik nek angger kon ngomong mliting pecotot ngono. Ayo gumun aku. Anu, kalau gitu pertama-tama Lah dalah. Nah. Wis jarno ae, ayo. Lah isine lek gur anu karo pertama-tama. Ayo. Nah, anu ngono ndang. nggih. Nggih neh ta, ya. Sekedap to, Pak. Kula Iya, tak iya. mikir niki lho. Ora perlu kesusu kaya barang colongan. Ayo, Nong. Nggih, kula ngaturaken matur nuwun sanget. Wong kowe Ampun, tak ngoten to. sangone kowe matur nuwun lho. Maksudnya ngeten lho, Pak. Sekedap to, Pak. Kula tak nerus nerian. Ngeten lho. Kula malih anu ilang meleh niki lho, Pak. Ayo, balik ke ngarep pertama-tama. Ngebleng Ayo. kula. Pak, Apa? anu Anu nae iki. Wes. nggih. Pertama-tama anu terus bar kuwi nggih karo anu nae ayo wes. Sekedap to, Pak. Ya Allah, kula kok fokus konsen. Konsen. Nggih. Matur nuwun sanget matur nuwun ingkang tanpa upami dhateng sedaya keluarganipun Bapak Wiyono. Ya. Panjenengan sampun sudah Ngawontenaken tasakuran. nggih ngawontenaken tasyakuran. Mugi-mugi Mugi-mugi ora lokak saya kebak. ora lokak saya Murah kebak. rezekinipun. Murah rezekinipun. Dene sedaya para lenggah. Dene sedaya berlenggah. Kula dongaaken. Kula dongaaken. Sehat Sehat walafiat, panjang umur, duka umur, mendak kala sirna yuwana sumber basuki, kebahagiaan. sedaya pinaringan ayu lan rahayu ngono. Nggih, ngoten niku amin. Lho marem lho nang dipirsani piyayi akeh kaya ngene iki ya to. Nggih. Tur sing mirsani ora Pak. mung piyayi Ngadirojo. Ini ada tamu dari Osaka, Jepang. Oh. Nggih. Mbak Misaki nanti mau Mbak Misaki lho Di itu. situ. Yang duduk di belakang kendang itu adalah Cantik sekali. salah satu dalang wanita asli dari Osaka, Jepang. Loh, kaya ngono kuwi. Tepuk tangan Bapak Ibu semuanya. Ayo. Ngono. Nggih. Tidak hanya dari Jepang. Juga ada ini Mrs. yang kemarin itu Piala Dunia dia kalah Oh, dari Perancis. dari Perancis ya. Siapa namanya siapa? Mosok jenenge Painem ora. Mbak Kathy. Oh, nggih, matur nuwun. Sinten Pak? Sinten? Mrs. Spaghetti. Napa? Diguyu kowe ora. Mrs. sinten? Mbak Kathy gitu. Oh, nggih, Mrs. Kathy. Nggih. Selamat malam, selamat menikmati Mrs. Ya Mrs. Seres. Dari mana aslinya dari mana? Oh, kuwi. Dari Australia, ngerti ora? Iya. Australia lho senes Prancis lho, Pak. Jenengan. Lah iya, biyen iki ngedene mboke ning Prancis lahirnya ning Australia ngono lho. Mencelat. Ah, iya. Dari Australia, yen Mbak yang mau sapa jenenge? Mbak Mbak Misaki. Misaki saka Oh, endi? Osaka. Osaka. Ngerti ra Osaka? dereng. Osaka iki alas ketu ngidul terus. Ayo. Nembang ya, Nong? Nggih. Pelok barang. Nah, iki mau ana pamundhut. Nah, ingkang kepareng WA dumateng Bu Kesi. Hah, saiki waktunya ngereti HP. Iki. Susume ngono kok. Ayo. Bu Sukesi Rahayu nyuwun lagu Langgan Dadi Ati Pangkur Semarangan. Muslim POA. Apa? Oh alah. Penggemar Elisa Orkaros Alaso ya. PEOA. Belakangnya ada K-nya kok. Jadi yang nenek K-ne berarti penggemar Elisa Orkaros Alaso Kuntadi. Aku mesake pengen ngopeni aku ayo. Dadi ati coba kaya apa Mbak Winong. Ya.
Bawani sik nang. Ayo. Bene napa, Pak? Oh, bebas. Arep pang apa jeneng Asmarandana boleh kok. Dandang gula banjet boleh sing ndi? Anu banjet nggih, Pak. Ayo. Banjet nggih, Pak. Banjet Kula boleh. nyobi banjet. Ya, Tapi mengke menawi wonten supene dimaafkan ya, Pak. Hah? Wonten Ora iso kene iki bukan tempat latihan, kene iki pentas. Hubungannya karo dhuwit kleru ya potong ngengkel. Kan mau kon ngomong isane gur pertama-tama Dek. Ayo. Astagfirullah. Saya kelas 4 loh, Pak. Saya masih sekolah. Masa kamu tega banget sih, Pak? Ya, kelas 4 apa? Kelas 4 SMKI. Oh, SMKI sampai 4. Mm-mm. Umumnya sampai 3, kamu sampai 4 berarti kamu bodoh itu. Enggak gitu, Pak. Nah, gimana? Itu jurusannya 4 tahun. Oh, jurusan Purwantara, Jatisrana, Wonogiri, terus tekan Solo. Mboten, Bapak. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ngeten loh. Niku jurusan 4 tahun itu nanti lulusnya janjinya Iya. ijazahnya itu D1. Ngoten. D1. Janjinya. Ngoten nggih, D1. Iya. Amin, amin. Wis tak dongake nduk ora mung D1 sok kuliah ning Isi Surakarta jurusan Karawitan kondur wis mondong bayi. Sarjana. Ayo. Astagfirullah. Sarjana sik. Ijazah ngono lho. Ayo. Ya nang coba dandang gula banjet. Nah. Yogya nira kang juri ugi kula aturaken dumateng Bapa Ki Dalang Paimin Gondo Semita Sugeng Lenggah. Ayo ngapunten ngrepoti ngampil kenong. Kenonge keri kok. Ayo. Pancen ya lek suwira tanggapan gampang keri ngono. Nggih, Pak. Ayo dikerepi ae. Sirku. Ayo. Ya nak. Lamun bisa samya anulata tu engun cari nano ya aran patih su
Napa, Pak? Jawa to? Urun ingkang den Nonan, no. Para lenggah saged merapat wonten ingkang wonten tendanipun. Monggo ngiyup saged minggah teng gamelan mriki. Ayo. Mboten napa-napa, waten ranjupuhi jajan. Ayo. Ah berkah iki ya, Mak. Berkah. Ing jenenge udan iki saka banyu penguripan, tegese apa kang dadi hajate Pak Wiyono sak keluarga menika insyaallah dipun kabulaken kalian Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sok-sok dumadi udan ngene iki sing kagungan kersa iki sok-sok le ndonga, le nyuwun ki ora kompak. Iya, Pak Wiyono nyuwun supaya diterangi, ning Bu Wiyono nyuwun diudani. Ha iya. Ha iya. Ora apa-apa, Desember. Yo nong, tekno nong. Nuhun nitrahku tama Monggo dipun lajengaken dadi ati, digarap sak rambahan, ronggongan engko digarap langgam, ronggongan terakhir digarap jaipong. Wah iya. Monggo. Dados. Buana, oye. Matur sembah nuwun, Nduk Winong. Ha iya, pengendang jaiponge. Kuwi lokal saka Ngadiraja kene lho, Nduk. Ning sekolah ana isi Surakarta. Iya. Desamu ngendi? Pak. Desamu. Hah? Desamu lho.
Tanggung. Ayo. Saking laladan Tanggung Ngadirojo. Oh iya, mergo ya sinau ana Sala akhire ya dadi becik kaya mengkono. Lah, iki mumpung ana Mbak Misaki sing saka Jepang dhisik, Nduk. Panjenengane kejaba pinter ndalang, kuwi uga pinter nggon karawitan. Ya, Slendra Sanga Mbak Misaki men gender, mengko sing nyinden ya kuwi Ibu Kesi. Ya. Apa tembange? Tembange sing manyar wae sing klasik wae ya kuwi jineman uler kambang. Kanggo mengetuk hati para warga masyarakat di Jawa dan Indonesia ing ngatasé wong Jepang wae pinter nabuh gamelan, pinter nyolahke wayang, yen awake dhewe ora tresna karo budaya tan wurung awake dhewe bakal kepaten nobor. Ya, ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Dawuh saka Mbak Misaki ana Jepang kono wis ana grup karawitan ki luwih saka 10 grup. Ya. Yen ning Amerika kono malah lebih dari 200 paguyuban gamelan. Saben-saben kampus universitas besar di Eropa dan juga Amerika mesti kagungan paguyuban gamelan. Ya. Ya. Coba kaya apa? Iki sing gender saka Jepang. Ya. Ya. Ah, kabul kajate. Iki jenenge dalang pengawak tirta ngene iki. Ayo mula kowe belajar nolak udan. Yo, Mbak Misaki karo Bu Kesi ya coba diaturke. Ugi kula aturaken dumateng para sutresna ingkang kepareng monitor wonten ing YouTube Kuntadi Channel. Pak Dwijo dan kawan-kawan matur nuwun sampun mbagekaken para tamu. Ya. Monggo Bu Kesi.
Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Misaki dari Osaka, Jepang. Wah, elok kaya ngono. Luar biasa. Ya,